Piye yo? Oh ngarep dhewe. Lek ngarep dhewe mesti iso. Kene yo aku ayo kowe sing ngindan yo. Lek ngarep dhewe mesti iso areke. Ndang, kon ngarep dhewe. Apa karek iki salah dindi ra iso. Lek ngarep dhewe mesti iso. Lah. Mene wong tawur. Oh, riko hangsung sayang. Liyane sing ana. Riko hati labunan. Piye? Kleru meneh. Kon sek emper kono jalan joget. Cantol nang cagak nang emper kono beramlan joget. Ngriweti tok ora iso kek ndi. Sek ndi ora iso. Kon nunggu nang tebu-tebuan kono ae. Aja lemlan joget. Benar ruwet. Pancen joget apik-apik ora iso dhewe. Ison iki seneng temenan. Rasane kaya sing seranan. Piye to aku iki? Hop. Hei kompok. Kuwi songgongan tinggo tamu yo. Sing becek wedi. Dadi apa? Terima tamu. Dadi apa? Dadi terima tamu. Dadi terima tamu. Arek greget ne. Iso joget para jane. Ayo joget sing apik. Son iki seneng temenan. Rasane kaya sing seranan. Diceluk yuk. Celuk. Sun angan. Ola yo kuwi tereng ngono kuwi. Ya wes rampane. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin perang. Loh, lumah raine. Loh, os. Loh. Rame jroning panguraan Jawi. Jroning alun-alun Singapura. Betul, madul silang kasabut tengahit. Wah.
Amuk Sulakrata Jaya Rata Witik klopo yen padha-padha ae. Ndi? Sena Patring Alangga. Maju. Rapalen japa mantramu aja nganti kesetu paksa. Lena pangendhamu candhak sabengi bantala kakon kundur padha. Wah, ora sasumbar bentak pintolawan tentoke panggonan kene. Kowe apa aku sing sena panggolan. Yen kaya maju. Kakon gedeng pustaka. Os ganti musuh bejegrek semangka kaya tugu Sinukata. Kowe Sena Patring Alangga ayo. Jarweng janemu Gedemu jelek dhuwurmu cendhek maju jroning alun-alun kaya wis wani wanut dilat siapa. Ayo kene maju. Lakon tak untapke nyawamu. Ayo kentok nggon kene. Kowe apa aku sing sena Margalayu. Negara Oh, senang selo hey hey, yo, hey hey. Bos, hey hey. Oh, wah, senang selo sesoderan goodness carane senang selo wagetan sesoderan yo man ya jos Semangka. ayo rasa tiga.